sinarung kang lelangen swaraning pradonga munya angrangin ing kono ambabar ketawang Sekar Reja satemah ana gandha arum amprih wangi ngambar arum Bandaran Sari mawa teja lah punika tejane temanten manutya membat marga luminggange marih kelok ing wadana tanah gilar pindha golek kencana binabar lah punika ta sekaring pawiwahan aning Sri Atmaja temanten putri kewijil saking Sasana Busana kawis tingalus miyos saking panti busana sarta hingayat para pangobya miwah ibu miwah bapa estine galih ciptaning griya arsa manjinging sasana rinengga apa ta busanane temanten manungya iya sang apsari wadana pinaes sarta ngagem gelung malang cundhuk jungkas pinatas rinengga lampun sinorot sunaring Hyang Surya gebyar mergawani ing bagian kadya Kartika silih pernah dasar rinengga oncen-oncen Sekar Melati pantes lamun to ngrasuk ageman kebayak budru rengking sarta sinulam renda kencana dodot sinepuh parada binabar canela barudru pinarada benang rukmi pantes yen to siap mojo manten manungya ngagem busana raja kaputren katingal gandes luwes merati ing kono sirna kamanungsane iyayah mantasaning Medotari kasuwargan nenggih Batari Suraba atmajane Raja Dewa Sandang Suropati saking kahilangan Salendra Bawana temanten putri tansah dadya ing sesawangane pratonyane ati muncul manten manungya mulat sago palakanira
Olaya